Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten patek mireng nggih, Bu nggih. Panjenengan mengkeh kendel insyaallah jangan mireng kertas napa ingkang kula aturaken. Lawang suli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ingkang hormati penyanipun para kiai, para alim ulama. Ingkang hormati penyanipun Bapak Kepala Desa Jemawa beserta perangkat-perangkatipun. Ingkang kula hormati penyanipun Ibu Hajah Siti Alfiah selaku Ketua Muslimat anak cabang Taman Sari Musuk lan sedaya pengurus-pengurusipun. Wabil khusus Ibu Ketua Muslimat Ranting Jemawa beserta pengurus-pengurusipun ingkang hormati sumrambah para bapak ibu Mas Mbak ingkang wonten majelis mriki ingkang tansah kula banggaaken. Langkung rumiyin monggo-monggo kula nyuwun sami ngucapaken rasa syukur dhateng Allah Taala. Katitik wekdal siang sonten menika kula nyuwun tansah binaringan wilujeng sehat walafiat sehingga saged rawuh mriki kanthi nikmat sehat, nikmat sempat, langkung-langkung nikmat iman takwa dhateng Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat saha salam mugi kunjuk wonten sedalem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sagah badhe paring syafaat dumateng kita sedaya. Mugi-mugi saat menika nyarengi ridhanipun Allah Taala ingkang wonten majelis mriki wiwit donya ngantos dumugi akhirat tansah binaringan syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Mila monggo sedaya pilisan kula dherekaken muji syukur dhateng Allah Taala kanthi maos tahmid sesarengan monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalajengaken maos syahadat setunggal. Mugi iman panjenengan sedaya ingkang rawuh mriki katetepna iman ingkang sejati, iman ingkang bener-bener dipun akeni Allah Taala, insyaallah panjenengan selamat donya, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Monggo sedaya maos syahadat. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lajeng niat ngaji nggih Pak Bungge. Insyaallah jawah niki mbeta berkah. Jenengan mboten gadah toya dipun paringi toya saking Gusti Allah. Mboten sah bayar nggih mboten. Udan niki udan mbeta berkah. Kolae jenengan ten griya nika wis karek separo diteri dadi kebak alhamdulillah. Mula monggo ling ngaji sing ikhlas diniati kanthi napa dawuh Allah Taala golek ridhone Gusti Allah. Kula riyen nembe panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Nawaitu ta'alluma li izalatil jahli fardhalillahi ta'ala. Niat ingsun ngaji karana ngilangi sifat kebodohan saking dawuhipun Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nak tak sawang niki ngarawu mriki iki sedaya pinter donya pinter akhirat.
wajah-wajah kelihatan ki ketoke kabeh sok ning swarga. Amin. Tur ya mulya donya mulya akhirat. Saya nika wis dilantik dadi muslimat ingkang hakiki. Enten fatayat, enten muslimat. Ikhlas, Bu. Nderek Kanjeng Nabi, cinta dateng para wali songo. Lah niki muslimat ranting jemowo sudah terlalu hebat. Saya bilang terlalu hebat napa? Udunge hampir 100% warna hijau. Seger nggih mboten? Alhamdulillah. Lah nika wonten di sahadat Ibu Ketua Anak Cabang Musuk. Dadi pun di sahadat niku kudu berjuang lillahi ta'ala. Mboten berjuang krana sinten-sinten, krana Pak Lurah, krana Pak Bayan mboten. Nanging lillahi ta'ala, ayo ngembangke syiar agama supaya masyarakat ranting desa Jemowo niki bersatu ahli ibadah. Cocok? Alhamdulillah. Mila Gusti Allah dawuh, Bu. Jenengan tesih pengen gesang napa pengen ndang coket ceket mati? Sing menengahe berarti pengen cepet. Oh, nggih. Ngaten, Pak. Tesih pengen gesang napa pengen mati? Oh, pengen gesang. Jenengan wedi kalih mati? Ora usah wedi wong gelem urip kok dadak wedi mati. Mula Gusti Allah dawuh, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. Wal tangdur nafsum ma qaddamat lighat wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Niku surat napa, juz pinten, ayat pinten? Al-Qasr. Sing jawab niku Al-Qasr lho. So umroh bareng Mas. Ayate ayat ke-18 urutan surat 59. Berarti ki calon neng Mekah Madinah. Niki ayat niki sangat hebat, Pak. Kenapa kula matur hebat? Sebab diawali kalimah takwa ngantos ping kalih dibeleni. Sing diseru sinten? Ya ayyuhalladzina amanu, wong sing padha iman marang Gusti Allah. Nah, iman ya takwa, ayo takwa marang Gusti Allah. Nah, wis takwa marang Gusti Allah, ayo kabeh do nonton awake dhewe-dhewe iki kira-kira sesuk liwat dina kiamat iki wis duwe sangu napa durung duwe sangu napa sangune napa Bu? Mula kula tak matur ngeten. Jenengan niku jenenge sinten? Mboten saged jawab. Muslimat niki pun pinten taun? Muslimat niki pun pinten taun? Mun kathah taun ngoten iki. Kok ditekoni jenenge jenengan niku sinten kok mboten ngerti? Anas napa? Anas napa, Pak? Anas niku manusia. Lho, menungso. Mila mengke kula mature sangat sederhana insyaallah nggih paham. Sampeyan sinten, Pak, Bu? Saya Anas. Saya manusia. Tempat asal Mintin dari Saripati tanah. Sedaya menungso ten muka bumi niki tercipta dari saripati tanah. Ra percaya mang buka Quran surat Al-Mukminun ayat 12 sampai 14. Niku proses terjadinya manusia. Sik dhewe menungso niku sinten, Bu? Nabi Adam alaihi salam. Diproses 80 tahun. Jenengan pinten tahun? Sangang tahun pripun, sangang sasi, 10 dino, kadang urung ening sangang sasi, wis ditok. Niki Adam 80 tahun, diproses dari Mintin Saripati tanah. Mbok wong ayune kaya ngapa kon ngubengi lapangan Jemowo, kelurahan Jemowo ping 7. Kira-kira keringetan mboten, Pak, Bu? Kira-kira nak keringetan ki dikosai metu bolote napa metu duwite? Bolote rupane napa? Lah aku Mintin saka Saripati tanah. Nak awake ireng ya ireng bolote, nak awake putih kaya aku iki ya putih. Lah salarane wong lem nggih kula lem dhewe lak ngoten to nggih. Niki buah jalpiane dikosok nggih putih. Nek sampean ireng rasane su.
niki mintin tanah. Tanah niku dijikok saka tanah India, Irak, Padang Arafah kalih tanah surga. Lho niki menungso, Pak. Lah tanah saking India niku digawe pantat. Pantati nak mriki jenenge napa niki? Wala bokong le ngoten niku. Niki digawe saka tanah India. Terus niki saka ati dodo niki lho dodo dereng ati niki dodo niki digawe saka tanah Irak dieling-eling niki. Kening nak nggen kula jenenge kening wong nggen kula kutha. Nak mriki jenenge napa? Wis ora apa-apa. Nem desa kok nggih Batruk. Niki dibuat saking tanah Padang Arafah. Mula nak sujud kae bathuke ya templekna nggon sajadah. Terus atine, awak ati sak kabeh iki dijikoke saka tanah suwargane Gusti Allah. Mula wong urip yen ora ngrumangsani sak senenge dhewe, gur mburu kadonyan wong sing kurang syukur marang Gusti Allah. Berarti uripe sak penake enten sing sak penake dhewe. Kudunge rupane ya ijo. Le utang apa kredit apa cash? Lah utang mulane sak penake dhewe. Ya Allah. Nak wis kaya ngono. Mula niku Anas jenengku, tempat tinggal, tempat asalku atin tanah. Alamatmu endi? Planet bumi. Planet bumi niki alamat, Pak. Planet bumi niku ya ning dienggoni awake dhewe niki. Mula awake dhewe niki enten donya niki namung istilahe terminal keberangkatan. Bakal esok menungso niku melalui perjalanan sing wadoh banget kudu ning terminal keberangkatan ya kuwi ngalam donya. Nek arep mangkat tindakan ki kudu duwe sangu sing akeh, nggih mboten? Terminal keberangkatan dunia. Transiten ten alam kubur niku transit. Sampeyan ajeng teng Sumatera numpak bis mesti mandek sik. Teng Mekah mawon transit nggih Bu nggih. Transit nak kula rene ten India ra ketung sedelo. So meneh ajeng tujuan akhir mengke mesti ya transit ten alam kubur. Terminal kedatangan Padang Mahsyar. Tujuan akhire swarga neraka. Lah ngoten to? Mang beleni piye iki mau? Lali. Oh, ndang wis ngoten niku enten surprise. Surprise-nya siapa? Malaikat Izrail. Arep napa malaikat Izrail, Bu? Ngeteri apa? Nangka? Malaikat Izrail niku lho paring surprise teng kula njenengan sedaya niku arep napa, Bu? Nyabut nyawa. Terus dijemput malaikat niku wau. Malaikat maut bakale sing arep nekoni pirang-pirang perkara. Check in sik. Lho nek ateng ajeng teng pundi-pundi lak check in to nggih? Dicek barang sing digawa ki kira-kira nyemelangi apa ora. Cukup tiga yang dibawa. Nak disingkat Kia, napa Bu? Kain kafan, iman, amal soleh bareng. Terus yang ditolak. Wah, kok iki nggawa ya ngene? Enten. Suami, istri dan anak ora entuk melu. Nggih mboten? Harta benda ora entuk melu. Mriki enten mboten Pak Untung? Sing wong sedo terus njaluk sapine lenang rego 30 juta kon melok diceplongke ning kuburan. Enten? Mah bahayane wong lak ngoten to nggih. Lah niki ora oleh. Terus lagi sing nomor 3 ora entuk melu apa? Jabatan. Misalnya Pak Kepala Desa. Malaikat, aku celukun kepala desa. Aku iki kepala desa lho, pret. Lah ngoten to nggih. Pret ngoten, Pak. Sebab apa? Cek ine kudu kuwi ditinggal. Oke kok. Maaf malaikat, kula niku pegawai negeri lho, bajuku korpri ora iso.
dadi kudu ditinggalke mbok bojone mblengo hayu, bojone mati ya ora iso dijak, nggih mboten. Mula nalika muda hidupku tanpa dirimu hamba. Cintaku dan cintamu ku bawa mati, ngapus. Nyatane nak wong wedok sing mati, wong lanang urung pitung dina ngene terus wis ngelirak. Oh. Sampeyan ngoten niku. Masya Allah Pak, ngeten iki jemawa. Nggih enten sing rawuh mriki. Masya Allah, duh Gusti, ngono kok dek janji dek. Dirimu itu loh bagaikan bidadari yang turun dari surga. Saya tidak melihat dirimu satu detik pun seakan-akan satu tahun tidak melihat dirimu. Sang sing wedok mati lagi telung dino, wis weanan langsung yang ternyata bojoku sudah out dead. Nah, maka dari itu nanti saya pengen ketemu di alun-alun kidul di dekat ini jam ini pakaianku bajuku jas berdasi merah. Lah kojor nak ngoten iki. Nggih mboten. Niki lho Masya Allah, wong urip iki nak ora setiti waspada, ngelingono bakale mati ora nggawa apa-apa. Kecuali nika kain, kafan, terus iman, lajeng amal saleh, liyane ra digawa, bondone numpuk-numpuk nalika urip. Ya betul, urip ki ngaji abut banget. Kumandangke adzan yo abot ora gelem. Mergone golek bondo, bangsa mati yo gur ditukokke kain kafan nak wong lanang, telung sap wong wadon limang sap lak gur ngoten to nggih. Bondone terus digo napa? Rayahan lah ngoten to. Mula monggo ayo ning ibadah sing kuat. Apa to aku nyambut kaya kaya ngene. Lali karo Gusti Allah. Akhire kok ya kaya ngene. Oh alah. Ya Allah, lah kok aku asale saka tanah wae kok ya lali karo jenengan to Gusti. Monggo baliku mangko ya neng jero tanah. Mula yen wis ngoten enteng. Ning enten, Pak. Mangke amal sing saged nusul yen ten tiga perkara. Tiga perkara napa? Sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, doa anak yang soleh. Niku jelas. Mula ndelalah malam Jumat. Bapak ibu Isra ono, terus duwe anak soleh solikah, donga marang Gusti Allah, zikir tahlil yasinan, dihidiyahke teng para ingkang sowan dateng ilahi Rabbi, insyaallah bermanfaat. Amin ya robbal alamin. Mula niku wauyung, wong urip bakal enak wis transit goneng transit ning alam kubur iki ya kaya ngapa wong transit leren cara jenengan ajeng tindakan transit nak ora ndedet are jajan lak mboten sakit to nggih Bu nggih ajeng tumbas napa mawon gandeng ora duwe ora iso tuku gur trenger-trenger ngrekoso padha awake dhewe njing Pak Bu transit ning alam kubur ora duwe ngamal ilmu ingkang manfaat ya sengsara meiti pupoh malaikat maut malaikat juru siksa. Mulut ada tujuh tanda hati manusia mati kinten pitu Pak tanda-tanda nih muga-muga niki mengke mboten tergolong ingkang rawuh mriki. Amin ya robbal alamin. Siji napa diwastani Allah Ta'ala atine mati mergo wani ninggalke salat naudzubillahi min dali. Biasane kula nak ngaji jam 4 kula akhiri. Mengke nggih jam 4 punjul 5 menit lah. Mengke kula akhiri kersane salat asar mboten keteteran. Niki wong sing wani ninggalke salat, berani meninggalkan salat berarti hatinya sudah dianggap Allah mati. Kok bisa dikatakan mati? Ya jelas mboten eling marang Gusti Allah. Mula nek enten lagu numpak perahu layar niku saged Bu. Coba barisan mriki mang nyanyi numpak perahu layar 1 2 3. Oh, sepule iki ora iso to. Ayo Mbak, mriki piye? Perahu layar niku lho. Rakonco padha ngelingana
perintah agama, salat wajib lima, urip nontonnya rasa piro, ya ninggal salat besok bakal gelo. Kae adzane wis kumandang, jenengan jawab tong tong tong, ngoten sakit mboten negur muni ngoten niku. Kae adzane wis kumandang, suara kendongan, ayo enggal enggal, wudun jerbu dalan, ninggalake rasa lekah lumrah, tindak masjid mas, salat jamaah, renunggu imam, podo pepujian. Prayogane tambah sholat sunate dene bubar sholat tambahi wiridane. Aku ora kalah karo penyanyine ya. Guyon. Lah guyon kok. Lah niki tambah wiridane nunggu imam do pepujian, ora nunggu imam mah enten niki pun viral. Tiga seorang ibu ten masjid malah ke goyang ikol-ikol ke bokong mongko ning jero masjid nak untuk billahi min dari ambok ya aduk pepujian lah iso napa pepujian ngeling marang Gusti Allah napa sing diwaca shalawat saged sifat wajib bagi Allah saged sak apalin jenengan lah ngoten to nggih. Dan itu dadi enteng kepenak aja pisan-pisan wani ninggalke salat niku dikategorikan orang yang hatinya sudah mati naudzubillahi min dalik. Bu kula riyen mboten nate matur mbok menawa bolongan sampean ngenten pinten? Lho enten pinten bolongane sampean enten pinten Mbak Bu? Enten pinten Pak? Pitu sanga. Mbok nggo diitung bareng-bareng gen cetho ngoten lho. Ainun sareng-sareng go Ainun. Ainun iku mrip. Mriki jenenge mripat napa basa kramane? Matamu pripun to malah aku dimata-matake iki Pak piye ya Allah. Mripat kalih niki bolong mboten? Anfon. Anfon iki niki lho sing go nyerot tanggane goreng greh. Segera umum napa niku bolong mboten kalih dadi iki jumlahe pinten famun famun iku lesan Pak bolong mboten mula senengane sok ngunek-unekke tanggane to lho nggih ha niki 5 udhunun ten kiwa tengen ngiringan niki bolong mboten fungsine kan nggih napa niki. Amel apa? Bolong ge. Jumlahe pinten? Dadi sak mriki niki jumlahe pun. Aduh iki wedange ra teko nggih. Kula panen. Aduh. Ra apa-apa. Aku abu ya mboten apa-apa. Sampeyan ahli swarga tenan kok Bu. Nggih. Ngeriyen nggih. Nggih, mriyen. Bon, mangke mawon. Terus pitu nggih, sing ngandhap enten pinten? Ndhap, bismillahirrahmanirrahim. Bon, alhamdulillah. Ngandhap kalih nggih bolong berarti jumlahe cacahe 9. Sakniki hubungke teng salat. Sampeyan Pak, yen salat niku subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Niku tahiyate ping pinten, Pak? Jumlahe enten pinten kok awal kali akhir? Pinten Pak Lurah? Dek kathah pripun to nggih? Pinten Pak? Sembi, coba dihitung. Subuh niku tahiyate pinten Bu? Setunggal tahiyate kok. Duhur tahiyate pinten Pak? Berarti 3.
Asar, gangsal, maghrib, pitu, isa, songo, songo tangi, bulungane sampean ya songo. Mula wong urip niku yen ninggalke salat pisan wae misale subuh ora dilakoni berarti nutup bolongan siji kapokmu. Nah niki Pak, tutup bolongane. Wong zuhur ya ora nglakoni berarti telu bolongane sing ditutup. Sedina sewengi subuh nganti isak orang lakoni berarti bolongan songo ditutup. Lah yen saben dina orang lakoni, masya Allah. Sedina sewengi sampean ora salat, kuwi engko disiksa ning alam kubur ping 8 taun. Ki setiap kali tidak salat nak 5 subuh, dhuwur, asar, maghrib, isak berarti 8 taun ping 5 40 tahun kuwi sedina sewengi. Lah nak ping pinten wis ora iso ngitung. Mula wahai kaum ibu muslimat, bapak-bapak, mas-mas, mbak fatayat GP Ansor, ayo dikuatke imane, aja godho mburu kadonyan ngelingono bilim benjang niku soan ilahi robi ming sangune niku kain kafan iman kalih amal soleh ora sangu opo-opo kajobo niku. Ayo dikuatke imane, amin ya robbal alamin. Kadah saniki wong digawe ngen kulon yang mantu gih kadah beriki nge nge bu nge mantu niki mbak-mbak niki penyanyi sok nyanyi ngen campur sari nge mbak nge. Nah niki kok tak nge masukan mbak sekedar mas. Mbak niki alhamdulillah nikmat diparingi suara indah. Syukur teng Gusti Allah, sampean nggih ngoten. Tetapi ketika kita ndelalah ning desone kathah wong mantu. Sak RW sing mantu wong 5. A, rewang 5 dino. B, 5 5 5 berarti sewulan hampir penuh rewang. Nggih mboten? Ning anie napa? Rewang kaya ngono ki mau wayah salat dolali mboten sampe didolali nggih mboten Pak. Coba Mbak jenengan lalek nyanyike napa nika wis wancine. Monggo Mbak, monggo ya lho wis wancine. Ya Allah, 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 Ya Allah,
usia manusia. Niku yang ibak Rasulullah naming suwida telu. Nak dihitung seko arsnya Allah, suwida telu tahun niku kula dengan sedaya pak. Niku hanya 1,5 jam, 1,5 jam. Niku usia 63 tahun. Mila nak kados saat niki kok isih abot ngibadahi abot angel salate di ngel-ngel niku masyaallah. Estu niku. Sebab ngajeng wau kula matur, enten malaikat maut. Malaikat maut niku dua malaikat penyanya dalam kubur. Ora sah akeh-akeh sing tekoke cukup man robuka sapa pangeran sapa nabi apa agam apa pedhok ngendi kiblat sapa sedu saged jawab Bu saged jawab boten pangeran jenengan sinten kokean ngomong Bu kati suwa kadek wingi bengi mboten leren. Jawab Allah pangeran lo, alhamdulillah berarti atine urip alias insyaallah pinaringan rahmate Gusti Allah lo. Iso jawab apa agamamu agama Islam agami kulo. Sapa nabimu Nabi Muhammad Nabi kulo. Apa pedomanmu kitab Al-Qur'an pedoman kulo. Ngendi kiblatmu Ka'baitullah kiblat kulo. Sapa sedulurmu sederek tiang Islam sederek kulo. Mula wong Islam ayo guyub rukun bersatu. Wes iso jawab nem perkara insyaallah transit tenalam kubur aman amin ya robbal. Menuju padang mahsyar dua tempat tujuan surga dan neraka insyaallah ahli swarga amin ya robbal alamin. Go selawat setunggal kali tiga. Salatung ini sebab insyaallah pinaringan syafaate Kanjeng Nabi. Mula wong salat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala wa ala. Niki lak selawat insyaallah pinaringan syafaate Kanjeng Nabi. Ayo sholate sing kenceng, senajan wong mandu akeh aja lali ninggal sholat. Mbak vokal ya ngoten. Pas break istirahat, iki wis wayahe dhuwur, delalah wis jam 2:30. Ijin sik nang mburi sholat dhuwur. Ngoten matur nggih Pak nggih. Insyaallah berkah. Nggih. Lah pripun carane Bu wong le nyandang anu ya gantung wudhu riyen nak ngoten insyaallah sakit. Nak pun ngoten dadilah wanita yang hebat. Jadi para bapak-bapak niki iso ngayomi wong wadon khususnya dalam rumah tangga.
Ikonipun sholat bu, sampun kapan dek Jumat? Enten saya ngata niku. Enten. Pun sholat pak, sampun kapan? Kae lu pas Jumatan rong rekaat kae khutbah rampung aku teko melu sholat Jumat. Labar niku, iya mpun. Lah nak pun ngoten berarti lali kalih Gusti Allah. Monggo sinten mawon terdengar suara adzan cokat ceket ambil air wudu menuju sholat jamaah insyaallah berkah. Saat niki nak dibanding pak, HP ne Pak Lurah bunyi. Pak Lurah ten kamar mandi. Delalah bunyi tarit-tarit pakai anduk melayu jipuk HP. Cobi suara adzan dikupandangkan. Ibu bapak kira-kira cokat ceket napa enak-enak. Masya Allah, kabeh niki demek dodo kali ngeten. Masya Allah, terlalu niku monggo. Masya Allah, terlalu. HP muni lu ngasih lawange ditendang lompat, bapake lenggah dilompati le selak HP ne muni. Mboso dikumandangke adzan, kae menora ndek gaean ya ini adzan lu. Enten sing ngoten niku, Pak. Pun di piyai ini saya yang ngopo nanti toh aku tak pengen ngerti GP Ansor lah kan udah Pak Lurah. Masya Allah nah asyik enten saya ngoten niku ya Allah mula nak penjenengan takziah bu nanti takziah bu ini kalau jenazah diangkat jenengan bu nanti perso delalah sing ninggal niku bobote sekental. Dipikul kok ya enteng, iki tanda-tanda baik. Pas uripe bobote ming 35. Mboso dipikul grencengan montang-manting. Iki wis malaikat maut wis cokat ceket gilo, aku ki selak ra betah tanganku kemitir. Niki, mila nak wong takziah niku ampun sing penting teng mriku. Perhatikan ketika jenazah diangkat. Mula takziah kan nderek donga Fatihah ping 3 satu langkah satu langkah satu langkah njalukke keringanan. Lah mila monggo nek pun ngertos ngeten iki sing salat ya aja sak penake dhewe. Krungu adzan dan enggal-enggal datang ke masjid musala aja langgar masjid. Padha dijawab padha kok ala wedi ngeten lho langgar masjid padha kosong ngarep TV kebang krungu adzan dodolana krungu dangdut nom tuwa jogetan sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin sampean seneng dangdut mboten Pak? Teman. Ora apa-apa seneng ki niku penting kok. Wong nak ra obah-obah ya ora penak ki mboten. Ibu nggih seneng dangdut. Teman. Remen dangdut sing nyanyi gorok sementen mboten nggo klambi dhuwur kalih montang-manting niki kok Bu. Nggih, masyaallah. Niku mamerke ndek sampean Bu nak ngerti. Nggih mboten, Pak. Oh, bapak-bapak. Bentuke iki padha. Mula nek enten ibu-ibu antar wong nyanyi nyandangi ra genah kok malah seneng ki, berarti sampean mamerke abrakmu. Nggih niku. Kula sok ngelus dodo. Lah kok ibu-ibu melu ngeten-ngeten-ngeten. Ya Allah, monggo bentuke ya padha.
Enggak istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Istighfar Bu, iso sedengan seneng lagu-lagu niku saged awake marake seneng. Nek ya sing gawa manfaat. Cocok Bu? Cocok mboten? Sing manfaat. Kula nggih mboten anyel kok kalih dangdut yo seneng. Ning nonton-nonton kahanan. Yo Mbak, dinyanyikan. Napa nggih sajadah merawuh sinten? Coba sampean. Reve mawon. Hubungannya kali sholat merangai kini memang aku niki wae mbake putus cinta tapi tetap setia marang Gusti, tetap cinta datang Gusti. Napa tandane sajadah merah? Sajadah sampean rupane ijo rapopo, ireng rapopo, kuning rapopo, merah keneng. Ning ayo ge ngabekti marang Allah Subhanahu wa taala. Wangsul teng toya udan niki. Niki nak Gusti Allah mboten cinta leh masyarakat jemawa, ya ora bakal diparingi dan mungkin 5 tahun kemarau sampean bingung leh golek. Nah, gandeng Gusti Allah cinta, wes aku pancen cinta karo warga masyarakat jemawa, saya-saya sing seneng ngaji, ora tau ninggalke salat, tak paringane kenikmatan ya wujude air mak-makin sumber kehidupan alhamdulillah. Lah mak niki termasuk tiga wudhu ngresiki dosane awake dhewe-dhewe. Nah wis ngono ketemu candaane, oh iya. Dadi wong urip ki lak ya gur ki mau ditarjet 1,5 jam, 23 tahun. Saiki nak umure wis ngasi punjul saka 23 kuwi bonuse saka Gusti Allah. Mula kudu disyukuri enteng ibadahe, ngajine sregep, bersatu guyub rukun, memajukan umat Islam, syiar Islam khususnya ranting jemawa. Insyaallah kedepannya ahli swarga mboten swarga nunut neraka katut. Alhamdulillah. Lawan penak enten transit niku wau. Riyen kula nggih pun matur. Bu, sampean gadah garis niki nggih? Gadah nggih. Sampean gadah nggih Mbak vokal nggih, garis nggih. Lah garis-garis lagi ngelingke to. Ngelingke niki Pak supaya ngeling dateng Allah taala. Jadi nak Israel niku wae lho, pake surprise menjemput ya ben penak. Ben mesem, guyu. Husnul khotimah. Sing diarep-arep husnul khotimah, kan? Malaikat Israel datang mengambil jasad terbujur di pembaringan, seluruh tubuh akan menggigil, sekujur badan kan kedinginan. Loh, gua dijawab, ya Rasulullah.
Ya Rafi Asani Wadaraji Adfatayaji Ratal Alami Ya Uhailal Jubi Wal Karami Adfatayaji Ratal Alami Ya Uhailal Jubi Wal Karami. Israel teko sekujur tubuh terasa kaku berkeringat niki nalika Pak Israel tok mboten tak mriki mriki mboten mriki tok tok beng kula nak sakaratul maut lorone wong sak 1000 loro nglumpuk dadi siji ponate pirsa sakaratul maut Bu pengen ngertos mboten sah niku ngantos ya Allah. Enten wong Amerika, coba saiki wong sakaratul maut didokoke nggon lemari kaca. Pengen ngerti oncate roh ki saka ngendi. Ternyata tidak satu pun manusia yang bisa mengetahui oncate roh. Niki sebab kuasane Gusti Allah. Mula ana wong sing ndek jabatan ngerti-ngerti sowan ilahi robbi dalam keadaan mata keluar, lidah menjulur, tangan mengepal, niki bahaya. Ning ngenten sing api sedakep dhewe mesem arahe nganan delalah pas disuceni tanggane ya do ayem sajan ditinggal mati kok ayem iki ngamale apik ahli swarga amin ya robbal alamin. Iki kula cepetke niki pun jam 4 nomor kali sing diarani ati mati nek wis wani ninggalke salat nomor 1 rumangsa tenang nyante tumindak dosa. Dosa saben dina dilakoni Pak. Ning kok nyante ora wedi marang Gusti Allah. Mergane napa atine wis berkarat. Mungkin dengan dikak surat Al-Mutaffifin ayatipun 15 juz 30. Kalabal rona, alekan kalabal ning kalabal berhenti tanpa nafas. Jadi di situ dikatakan hatine menungso wis berkarat mergone napa? Wis ora wedi marang apa sing dilakoni ning alam donya. Lali ro Gusti Allah ora peduli sing penting aku seneng kuwi halal apa haram, kuwi dilarang agama apa ora wis ben. Terus nak wis kaya ngono diarani berkarat ya Allah, ati kok berkarat lak wong sing gebang ngeten. Kula monggo supaya nek ati dadi tenang, hidupe aman. Mula ngaji ya sing ikhlas, senajan udan niki ya teles kabeh rapopo, ya engko ganti lak ngoten to nggih. Lah niki mawon ora sanggir sula, udan-udan kok kaya ngene, ya pen wayahe udan. Ngoten. Ngoten nggih Bu nggih, atine aja ngasi niku berkarat. Nak ra berkarat ya banyak istighfar. Wong uripe anggar istighfare akeh. Kuwi tanda-tanda wong sing bejo. Nek wong urip lesan niki mboten tau ngumandange astagfirullahalazim. Tidak pernah merasa dosa teng Allah taala. Niku wong sing bangkang akhire benjang melarat ana dina kiamat. Melarat ya ora iso mlebu swargane Gusti Allah. Kula monggo niki jeng akad wage dumawah wonten pun Ibu. Nah niku kula dongake sedaya paringi sehat walafiat. Guyub rukun tetep eksis aja lali senajan kahanan apa mawon le salat aja ngasi lali. Saged nyanyi niku Mbak napa? Berduyun-duyun niku saged datang berjamaah dengan memuji masuk boten saged. Wes jilbab putih mau sinten sing nyanyi sampean to? Nggon refe yo. Ya, yo iki dontang nyarene mesak iki nggih. Nah, boten ya. Refnya saja, Mbak. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Thank you.
balik jilbab ada hati yang suci. Mula wong jilbaban iku nutup napa? Aurat. Mbak niki cantik. Nutup aurat cantik banget. Sampean ning awam mriki nggih cantik. Bapak-bapak nyawang nggih indah. Ning ngenten mungkin se bapak, wah aku yo nak nyawang seneng sing. Pak Bayan ngoten, aku nyawang yo seneng sing buka-bukaan. Yo monggo ning karo bojone dhewe, dhewe. Lah ngoten to nggih Bungki? Nak karo bojone dhewe halal, al-halal. Nek nak kalih bojone wong liya, liya napa al-haram. Mula ditutup di balik jilbab ada jiwa yang takwa marang Allah Subhanahu wa taala. Takwane kuwi ya niku wau, aja ngasi atine berkarat. Nanti berkarat ora mungkin takwa marang Gusti Allah. Akhiripun ati diresiki ngene ora berkarat dadi cemplorot, ayo le ibadah marang Gusti Allah sing manfaat. Amin ya rabbal alamin. Kula cuplekke sing pitune ana iki lagi kalih. Nomor 3 adoh karo Quran. Nomor 4 iki senengane husnudzon. Enten senengane anu apa suudzon, aku suudzon ape suudzon ngoten enten. Ha, wong kok suudzon terus. Tanggane sugih diarani ngingu. Enten. Endi yo ngapa wong sing sok ngaran-ngarani iki. Ha. Wong sugih kene nyambut gawe kok diarani ngingu. Halah ngingu intro, ngingu tuyul, kuwi jenengane aja seneng napa suudzon. Ning husnudzon sing apik. Aja golehi tajasus, wala tajasasu, janganlah kamu mencari kesalahan orang lain. Nak wis kaya ngono ki bakale ya susah. Lah nak wis golek salahe sane suudzon, golek salahe wong liya, akhire napa? Niki lho. Nak enten wong urip babar pisan tak lanjute. Blas ora gelem mikirke nggon bab masalah agama. Iki ya Gusti Allah murka. Kuwi berarti diwenehi ati, sam'a pendengaran, absor penglihatan wis ora iso dikendalikan, wis terkunci karo hidayahe Gusti Allah. Mula njenengan bangga kagungan Pak Lurah ingkang kersa ngrawuhi setiap enten pengajian-pengajian iku, termasuk wong sing manfaat. Amin ya rabbal alamin. Terus enten meleh hati dikatakan mati. Nek wis dikarani mati iki wong sing ora wedi mati, ora wedi azab ning alam kubur. Wis ora wedi ben saiki tak seneng-senenge perkara engko diazab ora masalah. Ben dicepit karo lemah ning alam kubur apa-apa ben engko di obong karo Gusti Allah ora masalah. Iki wong sing ora wedi azabe Gusti Allah. Kan nak Quran pun kathah mungkin dengan bika surat Al-Mukminun ayat 99 100. An-Nahl ayat 108. Niki nerangke sedaya ati mati wis ora seneng karo Gusti Allah, lajeng nalika disiksa ning alam kubur njaluk pengen diwangsulke ning alam donya mergo ora kuat siksane Gusti Allah. Niku Quran sedaya. Mugi janipun pun ya kaiten dereng sami asar pun sekawan seperapat. Jadi ajeng kula aturke tesih komplain insyaallah mengke nek tesih enten wekdal jenengan tesih butuh kula, kula wangsuli jenengan mangelingke Bu. Tanda 7 tanda hati manusia mati enten 7 nembe nomor kalih ngoten nggih. Dadi lagi nomor 2 3 4 5 6 7 dereng mengke kula aturke kalih kula enten lagu sing apik-apik ning gandeng kula pancen watuk terus niki nyuwun pangapunten. Muga-muga saged beto berkah manfaat. Pak Lurah nggih jenengan dukung kersanipun selalu paringi sehat. Pak Lurah nggih ndonga teng rakyatipun supaya guyub rukun bersatu. Jenengan wae wis diendikani bahwa dana desa niku kathah ndonga teng Allah Taala iso go bangun. Muga-muga Pak Lurah paringi amanah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadini ya wa bi syafaati Rasulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi firli waliwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad sayyidil awwali radhiyallahu tabaraka ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana ya karimu ya rahmanu ya rahimu inna nas'aluka ni'mata wa jammaka. Allahumma inna nas'aluka ya Allah ya Allah ya Rabbi kula nyuwun ratemian ya Allah mugi sedaya jamaah ingkang rawuh mriki sedayanipun ya Allah dengan paringi kekuatan iman takwanipun ya Allah keluarganipun sakinah mawaddah warahmah ya Allah putra putrinipun dados laringan saleh lan salika ya Allah anggenipun sami pados rezeki ya Allah pinaringana rezeki jembar halal lan barokah ya Allah pinaringana sehat jasmani rohanipun ya Allah. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa syifa'an min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah.